Hai Bes, piye kabarmu besti-bestiku online? Maaf banget ya Bes, soalnya aku iki beberapa hari ini jarang banget interaksi, terus jarang banget nge postingan, sekali postingan wis langsung tak tinggal tandang gawe dek dunia nyata. Nah, iki sedikit cerita ya, Bes. Winginane kan aku cerita lek mbahku tiba kan. Lah, kuwi saiki mbahku ki sambat ae lek lek ngarani tulang ekor iku kan sakit terus ya. Terus akhirnya karo mbokku diperiksane di ronsenin ndek Jim Sacoy dan bener. Dokternya ngomong, "Nyapo kok wis tibane ka tanggal 25 kae kok nyapo kok lagi diperiksane saiki kan?" Gak tuh. Pas permasalahane ronsen wis mari ya cah. Lah terus mari ngono, mbahku nganu Bes. Ngompol mbahku Bes. Terus merono lanjut iki maem sik Bes, makan siang. Videone tak langsung bengi ya Bes. Iki wis bar makan malam terus mari ngono iki aku ngomong ning ngene mbokku. Kukune mbae iki lho dawa-dawa. Soale aku lek ganteni pempes iku mesti kenaan kukune luara banget. Wis langsung ketoki.